Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas tunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih, lare-lare kala wingi lare-lare sampun ngerjakaken PTS, penilaian tengah semester. Alhamdulillah sampun lancar. Mugi-mugi hasilipun sae. Amin. Nah, salajengipun materi wonten dinten menika pertemuan ke-11 lare-lare badhe sinau inggih menika seni tari. Nggih, 11 kalih 12 lare-lare badhe sinau materi seni tari. Penapa mawon ingkang badhe dipun pelajari wonten ing seni tari? Nggih. Nah, seni tari menika menapa to, Miss? Seni tari menika seni gerak. Gerak menari. Nah, sinten lare-lare ingkang remen kalian menari? Lho, monggo sinau sesarengan sak menika materipun saking trap tangan. Nggih, menika saking trap tangan. Menika trap tangan utawi bentuk tangan. Nah, wonten menari menika wonten bentuk tanganipun. Tanganipun bentukipun jari-jari, nggih, jari-jari menika. Menika jari-jari menika bentukipun kados pundi, Miss Rini? Nah, menari-menari wonten bentuk trap tanganipun, posisi tangan ingkang sepindah nggih menika ngiteng. Nggih, ngiteng. Ngiteng menika jari-jari menika nggih. Niki jari-jari saking Miss Rini sakriki nggih. Nah, menika jari-jari Miss Rini. Jari tengah menika nempel kalian jempol. Jempol menika nih, ibu jari nggih. Jempol. Nah, menika ngiteng. Menika ngiteng nggih. Dados jari tengah nempel wonten ing jempol. Nggih, menika ngiteng. Mangke lari-lari dipun praktekaken nggih wonten griya menika ngiteng. Nggih, lajeng nomor kalih. Menika, nah, menika ngerayung. Ngerayung menika, menika ibu jari utawi jempolipun ndelik. Ndelik itu sembunyi. Nah, dadi kaya angka 4. Nggih, menika. Menika, menika naminipun ngerayung. Ngerayung utawi ngruji sami. Ngerayung menika kaya angka 4. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 menika ngepel. Ngepel menika gegem. Nggih, gegem ngepel menika. Nggih, menika ngepel. Nggih, ngepel. Menawi saking ngiring ngepel, menawi ngajeng ngeten nggih saged ngepel. Nggih, sami ngepel, gegem ngepel. Nggih. Lajeng sak lajengipun sembahan. Nggih, nah sembahan menika jari, kedua jari ditangkupke, ditangkupke bersatu, bertemu. Lajeng sembahan. Nah, menika menyentuh hidung. Nah, nempel wonten ing irung. Menika sembahan. Nggih, kados wonten gambar, tapi kados ingkang dipun praktekaken misri. Sak misri ini saged sembahan wonten ing hidung, saged sembahan wonten dodo. Ngeten ugi saged. Nggih, menika. Nah, menika ugi saged menika. Nggih, menika sembahan. Lajeng Miss Rini ulangi malih nggih trap bentuk tangan menika wonten setunggal. Ngiteng. Ya sampun wis praktekaken nggih, jari tengah nempel wonten jempol utawi ibu jari. Lajeng ngerayung, ngerayung menika jempole utawi ibu jarine ndelik kados angka 4 nggih sekawan. Lajeng ngepel kados ngegem nggih, menika ngepel. Terakhir sembahan. Nah, sembahan menika tanganipun menyatu jadi satu. Saged sembahan nempel wonten irung, saged nempel wonten dodo. Lajeng wonten malih selain trap bentuk utawi tangan wonten trap lungguh. Lungguh menika duduk, nggih. Trap lungguh. Nah, menika trap lungguh utawi posisi lungguh atau posisi duduk menika wonten setunggal. Lungguh sila ngapurancang.
menika linggihipun sila, sila menika sukunipun utawi sikile ditekuk ngaten nika kados gambar, lajeng tanganipun mlebet ngaten jempol kalian jempol satu, lajeng dipun letakaken wonten suku wonten kaki. Nah, menika bentukipun ngaten diletakke wonten suku kados gambar menika nggih. Nah, menika tanganipun diletakkan wonten suku menika boyo mangap nggih. Lajeng ingkang terakhir posisi timpuh. Timpuh menika duduk ngaten menika lungguh. Lungguh ingkang sukunipun ditempelaken wonten menika suku nggih, suku dipun lipat menika. Lajeng tanganipun astanipun nempel wonten dengkul menika nggih, wajo nggih. Jajo dengkul. Nggih, lah menika sampun kula baleni malih nggih. Wonten trap lungguh menika wonten sila ngapurancang utawi lingguh sila ngapurancang lajeng lungguh timpuh. Nah, tugasipun lare-lare wonten ing pertemuan kaping 11 menika mangkeh lare-lare dipun praktekaken nggih, dipun conto kados menapa menika ngiteng tanganipun asanipun ngrayung lajeng ngepel lajeng sembahan lajeng trap lungguh wonten lungguh sila ngapurancang lan wonten lungguh timpuh menika cobi dipun praktekaken. Nah, wonten ing pertemuan kaping 11 mboten wonten ngempalaken tugas, namung lare-lare ngapalaken bentuk-bentuk trap tangan lan trap lungguh. Ngaten nggih lare-lare? Nggih, saking misrine cekap mengkaten pertemuan kaping 11, kaping 12-ipun lare-lare mangkeh wonten worksheet ingkang misrine kirim wonten pembagian paket KBM. Tugasipun sesuai gambar mawi keterangan dipun paringi tondo garis. Nggih, menjodohkan. Nggih, ngaten mangkeh dipun pelajari malih saking video misrini cekap. Sugeng sinau lare-lare, sugeng ngayahi tugas. Lare-lare danten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.